dadi enek sing lali. Ke mobil Luxio ke arep kene sapa? Mobile penake piye ya? Pikire sik, Nduk. Oh yo, Nduk, gampang mobile engko diwehne. Mobile diwehne Pak No to, Nduk? Paten gone Pak No, bah piye to iki? Pak Nduk sik mang, mangkene. Pandut patak musigar we. Nyapa sawah sing rong etar ning ngandeng kuburan ke rambok dol pisan dadak mbok ngengene. Kuwi kan bandamu to. Lha kok malah meneng ae to. Mau tak bagi peda noke. Eh peda itu keplok ndahmu kuwi ben pecah ngono. Kok main kepro ae to Pak No, enggak suka aku. Rungok-rungokne lha kok ngabangne kuping. Wong sik urip pe bondo trimape mbok nggih roman. Janji mbok baleni neh. Gecek kabeh. Kok jarak.